Darane sing Bu Aminah. Umure 43. Umiae dusun Gedor, Desa Telmung, Banyuwangi. Iso nelebian tuwian PKH teko pemerintah tahun 2016. Penelebian tuwian PKH tinggo ngalati anak sekolah, terus karine ditabungyaken. Isun sehari-hari megawe gula ambuan, isun usaha gula biang. Saiki biaya ya wis ana, biaya sekolah ya wis lancar. Isun kepengen nerusakan anak sekolah, ana biaya ngene lancar. Harapan isun BKH iki terus mini pisang, ngelurus anak-anakku sekolah.